Aku
Kanca tani nggih. Budhe monggo disekecake, Mbah.
anyar ora Pak, harapan baen. anyar. Nggih. Ora Niki baen-baen. jebul ora baen-baen. Matur suwun sakonco saking ST Audio ST Sound System Audio. dalah Dinasti Production. Dinasti Production. Sarung jagung tapi tega baca tresno tak rewangi korban jiwa rogo baku adoh tan grasula watone sesandingan ikang gawe tendra prasaku natian munggah gunung nora wegah watone tan sasumanen mung tansah eling sarung jagung yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Sarung jagung abot tega baca tresno tak rewangi korban jiwa rogo baku adoh tan grasula watone sesandingan rasaku natian munggah gunung ora wegah saketan sasupanding mung tansah eling sarung jagung saneka botan tresno setahun sarung jagung abot rasaku. Ya dari wonten rukun agawe santosa. Rajine ati
tenan ya Mas. Iki mau berarti wis do maem kabeh ya. Ora, iki mau wis tak koordinir ning Iya. kadang ana sing disiki. Sing biasane Biasane disiki. tukang melodi senengane disiki kuwatir nek ora uman. Cah iku ancen ya ketara Wis kok Mas. diomongi bar maghrib mangkat ngasar wis blibetan. Mbok menawa arep karo nyaur utang sik ngono. Oh, mbok ora tau ndek utang Ora tau to, Mas? Bocah lugu. Oh iya iya. Duwe ya iki ora duwe ya meneng ae. Ya. Kacot kende. Pantes So. layange Pak Suwono. Kok kendel ya Mas Dewian ya. Mun langgam lungiting asmara katur sedaya panitia matur nuwun. Oke. Mangga.
sampun pripun? Oh, dereng Niki wonten RKS. Lah biasane ki langsung ngono lho, Pak. Oh, langsung lan dulure wis nglumpuk. Kekarane wonge kremi. Oh, dimboi. Matur sembah nuwun nggih. Bocah angon bejo. Alhamdulillah. Kena nggo tumbas es ya, Pak. Iya. Masa tuku es batu kok 20.000 ndak iso-iso filek. Lho kok es batu sing rada Apa? gawul to. Oh, maksud Es krim. Ya ora ya es batu dosa ngisor longan dadi kan kaya AC nggo turu. Ora mangsane. Leres ta? Alhamdulillah. Ya semari seneng ya ngono kuwi ta. Dadi ora rupa nek ya ora bondo. Ah iya, rupa elek sithik lah nek sepenting atine apik. Ngono. Ning apa ya ora perlu bondo to, Pak? Mong cukup ati mawon nggih. Boten Jawa. Senengamu kok Engko pindho Jawa terus. ketingale mungkin jam-jam setengah loro ngoten. Nggih, isih nunggu menika. Nggih, ngentosi Krane bakdo. dibuka mangke setengah loro kita. Luput pisan kana pisan yen gampang luwih gampang. Ya cocok. Biasane nek angel iki angel ora entuk jodoh-jodoh. Nek gampang kadang ngasih loro telu. Kayak sing ngendang ngisor ki. Loh. Maksudnya piye? Lho sing ngendang kok mbok anggap angel ku piye? Oh gak gampang. Oh. Saking gampang iki nang nggone daerah wetan ana, kulon ana, tengah ana Wis kadung payu kok. Heeh. Nyandung nyimpar. Kadang nggih. Mangga. Nggih. Yen angel ka langkung
mesem saja arep mundut guyang guyu mesam saja arep mundut